anggenipun badhe tedhak wonten negari Medang Kamolan. Patih Karungkala wonten paring dawuh. Yen mengko jembangan wis bisa digawe, banjur titikane pukulan bakar sing nggone bakal tedhak ana negara ing Medang Kamolan. Yen wonten angin sumribit udan riwis-riwis menika minangka pratandha pukulan bakar sing tedhak wonten negari Medang Kamolan. Kajane to nalika samono datang tumpang soh Sang Prabu Jaka Pikukuh nampi aturira ing Adipatih Karungkala Purwa Madya Husana. Sigra-sigra Sang Nata paring dawuh kawula Sentana lan Nayaka supados ayasa wujuding jembangan utawi wujud sendang katarima apa yang dadi sedyane Sang Prabu Jaka Pikukuh sendang ingkang isi toya wening banyu suci sekar ingkang maneka warna angganda arum lan angganda wangi wis bisa tumapak ana madyaning alun-alun negari Medang Kamolan Surak Ambata Rupa. Katarima oleh dadi panjanggane katarima mring dewane kedadak ana udan riwis-riwis ana angin sumribit pratandha Bakari Sri Anjas Trisnawati lan Kadang Mutika timbul wonten negari Medang Kamolan.